Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bil lisani yafqahu qawli. Al-ayah, sadaqallahul azim. Kita lanjutkan kajian kitab Mukhtarul Ahadis An-Nabawiyah halaman 37, 3, 38 ya, 38, 39. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ataitumus sholata fa'alaikum bis sakinah. Fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Rawahu asy-Syaikhan. Al hadis au kama qala. Idza ataitum tatkalane nekani sira kabeh as-sholata ing salat. Fa'alaikum mongko netepono sira kabeh bisakinati ing anteng. Fama mongko utawi barang adraktum kang nemu sira kabeh ing mah, fasallu mongko salat sira kabeh. Wa ma utawi barang fatakum kang pot apa simah ing sira kabeh, fa'atimmu mongko nyempurnaake sira kabeh. Jadi ketika kita menjalankan sholat, maka usahakan kita itu melaksanakan sholat dengan anteng, dengan khusyuk. Soalnya rata-rata wong sembahyang saiki koyo kesusu. Koyo apa, rek? Apa maneh nek kebelet nising ngene. Sembahyang iku kudu ditemeni. Awake dhewe iki methuk Gusti Allah. Makanya nek awake dhewe kepengin methuk Gusti Allah ya salat iku. Nek kepingin bercakap-cakap dengan Allah, bacalah Al-Qur'an. Mosok sembahyang iku rukuke sampai makmume ketinggalan kabeh, sujute ketinggalan kabeh, kesusu nang ndi? Ya aja suwe-suwe, sembahyang itu ya sedengan. Ukuran khusuk, ukuran anteng iku ya gak angguke suwe, ya gak ngono. Jadi ditoto sing apik, sempurnakan sholat itu dengan baik, dengan khusyuk. Jadi idza ataitumus sholata fa'alaikum bisakinah. Ketika kita ini menjalankan ibadah sholat, usahakan sholat kita ini kita nikmati dengan tenang, penuh dengan kekhusyuan, menghadirkan hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ket mulai takbiratul ihram iku dihayati, ya Allah, mulai maca Fatihah dihayati, aduh, ini berdialog langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah saiki sing repot iki imame kesusu, apa maneh makmume. Sembayang terawih, nek sembayang emang kesuwen ya dirasani imame ya. Iya dan ya. Sama seneng di nek salat iku terawih iku cepet ambek genah iku seneng tidak? Lah iya mau sembayang ada koyo ini manuk pecuk atus nang ngene kali. Ro manuk pecuk aja ini. Lewis manuk le. Ya Allah. Makanya sembahyang itu akan berdampak kepada orang yang sholat itu. تنهى عن الفحشاء والمنكر. Sholat itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Dene wis sholat kok pancet ae tidak ada perubahan, tidak ada perubahan sikap, tidak ada perubahan dalam kehidupannya, pancet ae sembahyang wis ngono wae. Oh, nek ngono sembahyang ae dhewe iki kurang bener. Makanya para sahabat-sahabat dulu itu nek sembahyang, bahkan para sahabat yang ditombak dari belakang, ketika sholat diambil tombaknya gak terasa sama sekali, saking nikmati ketika melakukan sholat. Ayo di cokot lamuk wis obah. Oh, maning imame wis suwe ngenak-ngenak, lagune lagu Mekah Mas, gak ngerti sing salat iki ana arek cilik, ana wong tuwa, ana wong sing lara. Sembayang wis sedengan, tenang, sing enak. Fatihah yo sing enak. فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. Jadi ketika kita masih menjadi makmum masbuk, masih menjumpai imam, ya kita sempurnakan sholatnya. Nek tadi imam masbuk ya gak usah menambah lagi. Jadi yo ketika kita masih menjumpai imam membaca Fatihah, ya kita ikut langsung. Jadi gak usah nambah lagi. Kecuali kalau kita ini makmum muwafik ya. Ketika ada sholat sudah dikumandangkan, sudah iqomah, santai-santai. Sehingga dewe iki gak menjumpai baca Fatihah. Padahal dewe iki untuk masjid bareng-bareng ya ruwatan ya selawatan, ngomong gedablus nang masjid, sehingga apa gak jumpai maca Fatihah. Iki berbeda lagi. Kalau makmum masbuk memang tidak ada kesengajaan, wis langsung sholat tunai, selagi kita masih apa, ayo, selagi kita bisa membaca Fatihah atau kita masih menjumpai imam apa, ketika rukuk kita bisa rukuk, maka kita tidak usah menambah lagi. Nah, tapi nek awake dhewe memang ketinggalan, وما فاتكم فأتموا, maka tinggal menyempurnakan saja. Nek tinggal sak rokaat ya kita nambah satu rokaat, nek kurang dua rokaat kita nambah dua rokaat. Jadi bagi seorang makmum masbuk harus diperhatikan ya, bahwasanya ketika melihat imam itu masih dalam posisi berdiri, maka seorang makmum masbuk ini ya tinggal membaca takbiratul ihram, kemudian baca Fatihah dan surat daripada Al-Qur'an. Itu bagi sholat yang bersifat sirriyah ya, sholat yang tidak dikeraskan suaranya oleh seorang imam. Jadi membaca takbiratul ihram, baca Fatihah dan surat-surat pendek. Kemudian kalau sholat jahriyah, sholat yang dikeraskan oleh imam, maka seorang makmum masbuk ini ketika rokaat yang pertama dan yang kedua, setelah membaca takbir ya, Allahu Akbar, mengikuti imam tadi, kita mendengarkan bacaan Fatihahnya seorang imam, kita tidak diperbolehkan. Ini sebagian para pendapat. Jadi sebagian para ulama ini berpendapat ngrungokno Fatihah imam itu wajib. Ono sih sebagian ulama mengatakan tidak wajib. Nah, itu jadi ada sirriyah, ada jahriyah. Kalau jahriyah, maka nanti seorang makmum masbuk di rokaat yang ketiga dan keempat membaca apa? Fatihah, tidak usah membaca surat-surat Al-Quran, ya, surat-surat pendek maksudnya. Nah, itu bagi seorang makmum masbuk yang menjumpai ketika imam masih posisi berdiri. Bagaimana kalau imam ini dalam posisi sudah rukuk? Nah, ketinggalan. Kemudian seorang makmum masbuk ini kalau sholat sirriyah, karena tidak bisa menjumpai atau tidak cukup baca Fatihah, maka cukup takbiratul ihram, kemudian intikal takbir ya, baca Allahu Akbar, langsung kita berpindah gerakan mengikuti imam. Kalau sujud ya sujud, kalau ruku ya ruku, kalau duduk di antara dua sujud ya kita langsung ikut duduk di antara sujud. Nah, jadi mengikuti sampai selesai seorang imam, kemudian ditambah rokaat yang tertinggal tadi. Nih, ketinggalan satu rokaat ya ditambah satu rokaat. Nek ketinggalan dua rakaat ya dua rakaat. Saya kira seperti itu, mudah sekali. Jadi memang banyak perbedaan para ulama. Ketika imam baca Fatihah, seorang makmum ada yang diwajibkan juga baca Fatihah. Kemudian ada ulama yang berpendapat bahwa makmum yang mendengar bacaan imam itu tidak wajib membaca Fatihah ya. Jadi seperti itu perbedaan para ulama ya. Itu di dalam surat Al-A'raf ya, وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Jadi ketika Al-Quran dibacakan, maka dengarkan dengan baik, perhatikan dengan tenang agar kamu mendapat rahmat. Itu dalil yang pertama. Yang kedua apa? Sabda Rasulullah SAW, لا يقرأن أحدكم شيئا من القرآن إذا جهرت بالقراءة إلا بأم القرآن. Ini yang memperbolehkan, janganlah seseorang di antara kamu ini baca apa, suatu apapun dari Al-Quran apabila aku keraskan bacaanku, nah, jadi ya, kecuali Ummul Quran. Yang dimaksud Ummul Quran adalah Fatihah. Ini makanya di kalangan para ulama berbeda pendapat. Saya kira seperti itu, anak-anak sekalian. Sebenarnya sederhana sekali sholat itu, sangat sederhana. Makanya ojo gampang-gampang, wis wong saiki sembayang Yusuf, bahkan wong saiki terlalu pede elek. Cak Rus, aku saiki wis gak mikir apa-apa, mikir mati tok. Lho, aja ngono. Mikiro sembahyangmu itu sempurnakan dengan baik, golek terlalu pede itu ya bahaya. Ono wong ngomong ngono iku, Cak Rus, wis tuwa iki mikir apa? Sing tak pikir iku mek aku mene mati iki nggawa apa, nggawa amal ibadah. Lah, itu terlalu pede iku. Nek aku ngene, wani ngomong ngono, wani belajar, ayo belajar apa? Sembayang sing apik. Oh, saiki gak ada, mek pede tok are. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم. Ojo wani-wani mati kok nek gak nggawa iman sing kuat. Nek gak nggawa predikat husnul khotimah, termasuk ilmu ibadah didasari dengan ilmu. Ojo mek ngene tok. Halah, jare saiki wis tuwa lho, sing tak pikir mek aku mulai dikubur lho endi? Cek wah, anak-anakku ro kabeh kuburanku. Terlalu pede. Mati ada itu ngomong-ngomong ngono. Aku mulai mati lagi ini harus ya anak-anakku cek moro kabeh. Koyok-koyok wis kanca malaikat Jibril lah. Ojo ngono le. Ya masuk pede ya ojo terlalu Jadi kualitas ibadah kita ini yang perlu kita pikirkan. Sembahyang sing anteng kuwi apa? Sembahyang sing didasari dengan ilmu kuwi apa? Bismillahirrahmanirrahim. Artinya apa? Dengan menyebut asma Allah yang Maha Pengasih. Gusti Allah jawab, "ذكرني عبدي." Hambaku telah menyebutku. Terus berdialog, الحمد لله رب العالمين. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Gusti Allah jawab, "حمدني عبدي." Hambaku telah menyebutku. Apa? Hambaku telah memujiku. Terus sering saya sampaikan ini, sering saya sampaikan tentang masalah sholat ini. Makanya sungguh beruntung wong sing sholat dalam keadaan khusyuk. Makanya ya ngapunten, sembahyang bendina sembahyang tidak ada perubahan. Soalnya sembayange rusak, padha karo ngremehno Gusti Allah. Ele carus mau sembahyang, pokoknya sembahyang. Koncoku gak sembahyang, malahan aku untung-untungan sembahyang. Lho, aja ngono. Ndolek sembahyang sing apik. Ojo anggoe koncone gak sembahyang, adewe sembahyang angger salat, ya ndak gitu. Pun. Jadi sholat ini sangat penting sekali karena amal ibadah yang pertama kali akan dihisab oleh Allah adalah as-sholat. Nek sholati apik, insya Allah amal ibadah kita ini akan dicatat dengan kebaikan. Sebaliknya, kalau sholatnya rusak, maka amal ibadah kita ini tidak akan dinilai berpahala di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ini sangat penting sekali ya, sholat ini. Makanya nek sholat itu sampean tambah seneng apa gak seneng? Nek ono sama mau adzan ono, sampean niku tahu apa gak ngomong ini? Kapanan istirahat wis sholat maneh. Tahu, Gus, ini, Gus? Warahmat adzan ini lho. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tahu, Gus, saat ini kok adzan maneh ini? Eh? Seneng, Gus, ya? Ya Allah, aku akan berjumpa dengan Allah. Ngono, Gus, ya Allah, ya. Nek aan ya, Bang. Pas yang keleset anu adzan ya, Bang. Alhamdulillah. Metuk Gusti Allah mah. Mana? Apa ngene? Apa ngene, an? Kapan ngene lho ngleset iki mang? Terus adzan maneh. Ya Allah. Padahal sholat itu iso ati iso padang, pikiran jembar. Mari sembahyang kok awak sehat. Apa maneh sholat bengi ku melekan hari saiki. Subuhe ka kari ono arek santri ku nek bengi melekan tapi subuhne ka nek done iki ka subuhne alhamdulillah. Sing liyane ku lho, Masya Allah. Tak takoni sampean lapor bengi jagongan iku. Harus bengi ku wiridan harus aku. Aku yang jogo medokan deren. Medokan dijogo. Gak kurang-kurang satpam aja jogo medok. Aku iki gak turu ya harus miriti negara Indonesia iki. Ya Allah. Ya nek Sunan Kalijaga karuan. Nek jaga kali kakean mah macem. Makanya hidup ini harus dijaga. Mengatur waktu dengan baik. Waktu ini istirahat, istirahat. Wayahe sholat, sholat. Bengi digawe eling nang Gusti Allah, kok tangi jam 2.30 subuhan bisa sholat fajar. Cita-cita iku sik dawa sampeyan iki njaluk nang Pangeran. Salat sing temenan. Nek iso kelambi iku kayak lengo wangi. Sarunge sing apik. Masih gak larang sarunge wangi. Sembahyang nggak kaos sih. Ngono iku mburine tulisane. Panitia hari kiamat. Adek gawe celana ya ngono, celana mau webet nek wayahe sujud iku nyingkap ngono, masyaallah. Wis ngono ae rek ya, muga-muga awake dhewe iki salate diterima, salate awake dhewe iki termasuk salat sing bisa merubah sikap kita menjadi yang lebih baik. Amin Allahumma amin. Makanya nek salat sing anteng, sing tenang, dihayati maknane, dihayati apa sing nang jerone salat iku. Nek rukuk, nek sujud, awake dhewe ngadeg marep nang ngene Gusti Allah, aja sampai mikir sing enggak. Ditemeni ngono sembahyang iki. Termasuk yo pakaiane sing bersih, panggonane sing bersih, apa sing bersih, termasuk makanannya dhewe iki cek gak aras-arasan ya. Sepurane nek wis sajadah itu kok hasil korupsi, masjid iku mantuk hasil korupsi, tekel iku mantuk hasil korupsi, mana mungkin ada bisa khusyuk? Gak mungkin. Alhamdulillah pun. Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu liyasma'a tadarru'ahu. Ini hadis selanjutnya. Idza ahabba tatkala demen Allah sinten Gusti Allah 'abdan ing kawula, ibtalahu mongko nguji nyubo sinten Gusti Allahu ing abdi, liyasma'a drapun yen ngrungu Allah sinten Gusti Allah tadarruahu ing ndipi-ndipine abdi. Rawahu Al-Baihaqi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Yen Gusti Allah Ta'ala iku ngasihi siji kawula, Kawula iki diparingi balak dening Gusti Allah supaya kawula iku ndipi-ndipi ing ngersane Gusti Allah. Jadi Gusti Allah itu nek seneng ambek suatu hamba, ambek menungso, mesti akan diuji dengan sakit, diuji keluargane iku rame ae, tukaran ae wong tuane, diuji dengan sedikitnya harta, ekonominya sangat minim, tuku buku ora iso, ono ngono iku. Diuji sak piro sabare awakmu iki. Karena apa? Karena Allah itu suka mendengarkan doa-doa seorang hamba ketika dia selalu tadarru, berdoa dengan andap asor, ndipi-ndipi ide nang Gusti Allah. Iku Gusti Allah seneng. Soalnya sepurane, rek, wong ku nek gak diuji kakean pringisan, kakean guyu. Sampeyan tonton, kula wingi ziarah nang di Wali Wolu niku. Iki tak utono sampeyan, cek sampeyan kena gawe pelajaran. Mboten biasa kula nek ziarah niku adek guyon niku mboten biasa. Ngono ketika di Ngampel, padahal lagi musim hujan, nggih, musim hujan, ya musim yes corona barang masuk. Kita juga berhati-hati berdoa pada Allah. Ket mulai budal lagi wis ndonga nang Gusti Allah. Oh, niku ya tenang-tenang saja, ya acara ya lancar. Bahkan 13 tempat wisata religi itu ya, wisata para wali itu juga lancar-lancar saja. Tapi ketika saya ingat itu masih di Maulana Esa itu, mana Maulana Esa itu? Gresik ya. Gresik apa Lamongan ya? Maulana Esa itu. Masuk Lamongan, Gresik itu ya. Ngono ku jenenge arek kan cangkruan mari ziarah ku nangone warung. Lah, sing dodol iku mang rada apa ya? Ayo. Ya coba ayo ngono kae enak. Ya wis rada endel ngene, wis rada apa? Rada endel. Lah, jenenge arek nom-nom sing dodol endel seneng. Senang ya wis jenenge macam-macam. Ya guyon ya macam-macam, sing dodol nyenengno lah, sing dodol nyeneng. Panganan yo enak-enak. Lah, karena terlalu senang, karena terlalu happy, sing awali berangkat wis hati-hati tunggu nang Gusti Allah. Ngono iku mulai ketika dari makam Maulana Esa itu, saya lihat mendung ya peteng dedet. Ini saya sendiri, bukan orang banyak ya, saya sendiri berpikir, oh, nek ngono awake dhewe iki biasae wis kadung seneng lali ambek Gusti Allah. Kadung lho, kadung ana ujian titik ngene lho, ana arek wedok rada manis ngene ae. Ngono wis berubah isi begitu. Wah, niki ngapunten nggih rada wate nih. Nah, jadi menungso niku nek wis kadung seneng lali ambek tapi ketika diuji Gusti Allah eling. Dungane penuh dengan harapannya, penuh dengan nopo, keseriusan nang Gusti Allah. Urip iku serius nang Gusti Allah. Ndonga temen temenan. Ya Allah, mugi paringi awak kula sehat, Gusti. Nek lara kaya ngene iki eling regane apa, rek, sehat iku larang. Aku nek di dhuwit ngene iki seneng sedekah, eling-eling nek harta benda iki titipane Gusti Allah. Mumpung awak iki sik waras. Jadi ujian cobaan teko Gusti Allah iku, Gusti Allah iku seneng ketika hamba itu berdoa penuh dengan mengharap ridho Allah. Ndipi-ndipi nang Gusti Allah, ya Gusti Allah seneng. Bapak sampai boleh karena ujian nang Masya Allah. Nah, ini contoh mawon, wow, ini contoh mawon. Makanya banyak orang itu ketika diuji oleh Allah itu tidak ridho. Ini yang bahaya. Aku iki ket biyen urip nang pondok. Aku iki ket biyen yo uripku nang masjid, nang pondok. Bendino yo sembahyang, gak tau ninggal salat jamaah, ngaji Quran yo biasa. Kok uripku ngene ae? Koncoku wis nyambut gawe, bayarane akeh. Aku iki ngalor ngidul sik sarungan ae. Kapan ono kemajuan urip iki? Nah, diuji nang Gusti Allah. Aku nek ngene terus dadi opo aku iki? Nah, suwe-suwe biasa ngaji gak gelem biasa nang masjid gak gelem nang ngene mas, biasa kumpul arek sing soleh, seneng tibaan, seneng sholawatan, gak kumpul arek sing apik-apik, malah kumpulane arek sing tulin nek gak ono tujuan blas. Naudzubillahi min dzalik. Makane sing hati-hati, sing akeh-akeh ngono diuji gak sabar, makane akeh korupsi gitu. Wong korupsi kan ngono, nek iso oleh duit akeh nyambut gawe gak sampe soro, iku wong korupsi kan iku. Kula niku nek eling-eling ya kerja nyambut gawe kayak ngopeni bojo, kayak ngopeni anak. Kula niku nate ningali video ten YouTube nih, manuk burung, ngerti burung aja ini, ketika dia membuat sangkarnya, apa sangkarnya, apa ini, sangkar dari rumah atau sangkarnya, apa, usuan nih, cara bahasa ya saiki usuan manuk itu. Masya Allah, Fi, tak kandhani sampean, sing mulai gawe kurung, apa, gawe sangkar lah, gawe usuan, iya nek wong langsung ae nggawa trek ngene mari, ya kan. Iki gak, situk situk gawe usuan iku, sing jenenge batang dari pohon itu diambil cilik cilik, mari cukup kapas mana itu, telaten sehingga terbentuklah namanya sangkar. Iso wapik bentuknya ya. Jadi kepingin dok saya itu kan mulai bertelur, mungkin musim bertelur, mari ngono bertelur sampai menetas, sampai menetas itu masya Allah, sing jenenge nyambut gawe kasarane manuk iku mang dolek panganan kanggo anake ngono iku telaten dilolo kabeh anak papat iku berhari-hari, berminggu-minggu sampai gede. Ini engko kaudanan diengremi koyok-koyok menungso iki nek nonton ngono iku lho, nek nonton hewan sing jenenge manuk telaten, dia tidak putus asa membuat sangkar, kemudian bertelur dadi anak, sampai dilolo anaknya, dikasih makan setiap hari seperti itu. Menungso nek gak iso niru kaya manuk ngono iku, awake dhewe kalah ambek hewan kalah. Banyak di antara manusia ini berputus asa dengan rahmatnya Allah. Allah banyak sekali. Dan nek dhewe mikir-mikir ambek ciptaane Gusti Allah sing rupane manuk kaya ngono mah, awake dhewe iki kalah ambek manuk kaya ngono, kalah. Sabar, istiqomah, penuh dengan kesemangatan hidupnya, gak putus asa sampai anak papat diingoni dewe, dolek pakanan setiap hari untuk anak-anaknya. Jadi gitu, makanya nek awake dhewe iki diuji nang dunya iki kok putus asa, awake dhewe kalah mbek manuk kaya ngono. Manuk tau wae mikir meni panganan opo? Gak ono sing dipikir. Menungso kakean pikiran, aku meni mangan opo ya? Ya mangan beras, mangan sego, mangan apa maneh. Nek manuk kan gak, saiki ono dipangan, meni gak dipikir, meni urusan meneh. Sapa sing gawe rezeki? Gusti Allah. Iku manuk. Awake dhewe nek niru manuk, insyaallah gak pusing kan? An. Gak sing bare pusing lah kakean pikir. Koyok-koyok pangeran, awake dhewe koyok-koyok koyok-koyok yang menentukan nasib kita itu manusia. Padahal sing ngeki rezeki iku Gusti Allah. Manuk gak dipikir blas, meneh mangan opo gak tau dipikir. Meneh ya meneh, dipikir meneh. Nah, itu hadirin anak sekalian yang berbahagia. Jadi Gusti Allah itu nek seneng ambek hambae, maka dia akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa? Liyasma'a tadarruahu. Gusti Allah itu kepingin ngrungokno dungane hamba iku mang penuh dengan tadarru, penuh dengan dipi-dipi, kepingin donga iku menang temenan nang Gusti Allah. Nah, iki. Jadi dipi-dipi memang dungane seorang hamba nang Gusti Allah iku malah Gusti Allah seneng. Soalnya wong iku nek diuji biasa lali. Nek wis lali ya ngono iku. Pun ada sekalian yang berbahagia, Mudah-mudahan ngaji sekelumit ada guna dan manfaat untuk kita bersama dan kita semua menjadi orang-orang yang selamat, bahagia fiddini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.